Eh, mancing kalau rame wong kuwi nek wonge ora iki. Biasane wonge nang gubuk. Nek wonge piye? Iki kesempatan iki, Bu. Ngontol iki suwe urung. Duh, wah, wah godhog karo ngopi matuk. Kok urung wah, enak wae. Duh, nek ora wonge. Enak kesempatan karo mancing nang kono lah. Arep ndak ladang golek sayuran nenek ora iki. Ladang sak enek-enek mbongkor kabeh. Mas aku bedino yo watun kok anggah ae suketi. Kaya alas kan. Ya wis panase kaya embuh. Untul barang sukete jan yang berang wis tuwek iki mending iki dol. Mancing kene iki. Iki iwak iki wah akeh kaya nek. Oleh akeh. Terus engko balik ngerah mungtul goreng karo ngopi. Muga-muga lah sak empuh iku mancing. Nek gitu uyah. Lho, ulamku enek sing mancing iki sapa ki sembrono men iki? Hah, Wani-wani men lho mancing kolamku. Sapa ya sing mancing ya? Jale sapa wani-wani men mancing ning kolam? Kurang ajar jenenge kolam dingoni iwak iso wani mancing iki lho. Oh ya jangan-jangan kerungu sampai kira sing mangan ngono lho. oh sowan Punten ana. kae wong iki. Kok iso bapak nih? Wong lho Mbak iki. Ya sampean lho mancing ning kolamku. Lah wong kolam koyo ngene kok iso kok mbok sekolahmu ku kolam piye lho Ya iki? iya iki lho tak ingoni iwak. Gure koyo ngene lho aku iki. Ya iya salah dhewe wani mancing ning kolamku. Wong iki lho dingu lho, Dede. Ningu lho bongkolan koyo ngene ora wa sak cuwek kae mancing ya ora oleh lho. Lah iki lho iwake gede-gede wisan dingu iso. Wayahe mbok diomongi ora terus jongkok nek sak geleme ngantek. Jan. Ya ben salah Lho dhewe. dadi wong iki. Salah dhewe wani mancing ning kolamku. Wong kok nduwe apa sak emprit kok. Ramen nek mancing ora entuk lho. Ya ora wong jenenge dingu kok dipancingi. Sapa wonge pangap gelok. Kolam dingon iwak dipancingi dicolongi. Tulisi no. Dan tulisi wayahe ora entuk wong kok. Sakeke sampean, nggih. Wong kolame wong dipancing. Oh, iki kaya empuh ngono jongkok nek sak geleme lho. Ora entuk kok ngomong ora entuk ora terus jongkok nek kaya empuh. Oh, ditenono ngombe. Tak jaring. Entek nek kabeh tak sejuat karo diesel mbok apa. Wong kok ngguru iwak kepancing kolam cuwekan kaya ngene iki ra entuk. Tenono iku bener. Sejuat karo alkon. Yen